iki padha ngono. Kok kayane Kok kaya diayak macan kami gila iki kono apa? lho, panjenengan sinten nggih? Iya. Ditepungke aku Sumantri. Den Mas Sumantri. Putra panawu ana iki. Den Mas Sumantri. Iya, aku Sumantri. Den Mas Sumantri. Matur nuwun nyuwun pangapunten. Iya. Kok kowe padha wong telu mlayu-mlayu kono apa? Kaya kami gilanen apa diayak macan? Nggih, niki wau mekaten. Kula wau ki saking latihan Nari nari gambang. gambang wonten dalemipun Kidemang. Kidemang. Sasampunipun kula latihan menika kula wangsul wonten mergi menika dipun pethukaken brandal kalih nggih. Terus karepe brandal piye kok? Kajenge brandal menika ki ajeng ngepek bojo kula. Karo ngepek bojo. Nggih. Lah kene malah dipek bojo kok ora gi. Lah nek mboten remen ra nggih. Pripun wong mboten remen kok? Ya sing baku piye saiki? Sakmenika nyuwun tulung panjenengan. Kula menika badhe wangsul ning mboten wonten makin menawi wonten mergi dipun cegat malih ngoten lho. Terus dusunmu desamu ki ngendi? Niki celak mawon. Desa Karangturi. Karangturi. Karangturi nggih. Cah telu ya Karangturi. Nggih, sami adik-adik kula. Oh iya. Ini iki si brandale sing koyo kowe. Tesih. Yen ngono ana ing mburiku tak tulungi. Nggih, matur nuwun. Mandekti. Mandek. Kowe kok. Ket biyen kok ora mari-mari. Darmen karo sapa? Suro Oh Sura Gobang. karo Suro Darmin. Sura Darmin. Ket biyen nggonmu arep kudu pariksa wong wadon kok ora wis-wis kok. Mbok dimareni ya nggonmu brandal ngecu lan sak panunggalane. Karang pun dados kremenan kula, saged kula makarya amung ngaten menika nggih kedah kula tindaken. Kula nek mboten tumindak brandal ngecu maling kula wadon mboten saged. Kudu pariksa dipek bojo anak. Bojone kudu tresno. Kula ki mboten nguyak. Mboten nguyak. Sing mau sing matur nguyak sinten? Ayo sih. Yo, ora goroh to. Ora ya kan? Ora nguyak ya Lah wong nipun. nyatane nguyak-uyak aku ketekan kono tekan kene kok muni ora nguyak. Kene ora nguyak. Ning sak ora gelem to. Kula mboten turun. Lah kene ora gelem mesti lah dipaksa. Sing lak jaman lumrahe kula Iya. niku wis ngancik diwasa kali adik kula. Karep kula niku ajeng kula pek bojo. Terus piyambake ngawontenaken sayembara. Sinten sing menang menika saged mengku garwa. Pek bojo. Nggih, ning piyambakipun malah pelajar. Oh, ngono. Lah kula mboten remen kok. Nggih kula apusi to. Oh, tapi dapusi no. Nggih. Dapusi. Ana Saiki mboten piye, apusi Kak? kula mboten saged Nggih, mlajar. yen saged nggih menika badhe kula pundhut garwa. Lah nek wong ora seneng tetep atak beda. Anggih nek mboten remen nggih, mbok tulung kula dipadoske sinten perawan-perawan kalang perdesan niku sing remen kalian kula kali adik kula niki. Wis saiki ngene wae. Nggih, dos pundi? Yen Sura Gobang karo Sura Sapa jenengmu? Suro Kemeng. Sura Darmin. Nggih. Saiki ngene wae. Yen manut aku tak ndek becik, kowe bali wae. Urung nang ngomong badal ngepek bojo karo Nggih. Soti. Nggih. Ning kula gadah panuwun Apa wan? dipun padosaken perawan-perawan pedusunan mriki nggih kali adik kula menika. Rondo-rondo nggih pun kula trima. Nah, Yen kan njaluk ngono kuwi bakal tak pinangan. nggih nek wonten nggih perawan nek mboten wonten nggih sawontenipun karang kula gawane brandal nggih rondo-rondo mboten napa-napa. Nek ora sida ngepek bojo. Lah mboten turun ngendikane. Lah yo ora gelem kaya to
peksa. Nggih pun ngatur mawon nggih Den. Kula tadi pun pamit. Wis rasa menang. Mboten kula pun prangkali adik kula mau. Oh, Bareng nggih. Iki ngene. Sorti. Wah. Gading wis wancine wengi sak ketiga tak terkebayo ning desamu. Mengko tak pacarke wong tua. Nggih. Ngono piye? Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Wis ayo tak den. Ayo, Di.